dimaca alif lam mim niku padha karo ganjarane 30. Wa qala lan ngendika alaihi salatu wassalamu sinten kanjeng Nabi yaqulu dawuh Allah taala sinten Allah taala man utawi sapa sawala kang ketungkul sawala kang nungkulaken ing man apa zikri ngene apa zikri eling ing ingsun wa tilawati kitab bilan maca kitab ingsun an mas'alati saking jaluk an mas'alati saking masalah ingsun aqtaitun kepada ingsun hu ing man afdholoma afdholoma ing lu utamani barang uktiakan din paringa aqto kan paring sopa ingsun asa ilina ing wongkang bodo jaluk. Jadi kan ini nabi ngerti sopa wongi sing sibuk iling karo aku sibuk iling karo aku ini biasanya wong sing anu biasanya wong sing pun ditoto karo musik biasa niku niku ilingi jenengan nek teori nek toreko jenengan nek melu toreko niku jenengan di dijalur ki atine jenengan nek niku Gusti Gusti Allah di anone ati niku isine Allah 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 ah niku niku toreko mbak lucu niku tapi ku tiap toreko karo Mbah Al-Mursyid niku ditunjukno supaya ati niki mboten lingsir utawa gingsir sami Gusti Gusti Allah. Tapi ini dengan kitab niki menjadi kan diperintahke senajan pun dengan ora melok mursyid utawa ora melok toriko menjadi kan yo kudu ngisi ati niki karo asmane Gusti Gusti Allah. Lah keterangan ini wong ngoten sapa wong sing sibuk eling karo aku. Wau ne wong atof iki. Wau wa man shahalahu tilawatu kitab terus panjenengan sibuk maca kitabku. Wa tilawati lan wong kang maca ing kitab ing ingsun. Dadi terus enten tiyan ku sibuk maca Quran. Sibuk maca apa? Maca Quran. An mas'alati saking masalah ingsun. Artine Quran ku diwaca dingerteni maknane. Diweruhi asbab-asbab nuzule. Wong Quran niku enten anune, enten apa? Enten maksude. Quran diturunke niku enten maksude. Kaya nalika kanjeng Nabi Isra Mi'raj Allah nurunaken surat Al-Isra niku nggih subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjid. Jadi masing-masing Quran niku diturunke niku sesuai keadaan. Niku zaman semono. Jadi keadaan dunia niku ya apa, ada ono apa. Niku Allah niku jelasaken utawi perintahe kangge Al-Qur'an karo kan dateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mula jenengan sinau kita Gusti Allah. Janji Gusti Allah ataitu afdhalama a'tas saili. Bakal paring sapa ingsun ing man pan sing dikir kitab ni wau. Kula jenengan kok gelem sinau. Niku jenenge Gusti Allah. Gusti Allah bakal paring dhateng tiyang niku nanggone apa wae sing dijaluk wong sak wong-wong sing padha njaluk
jaluk tadi kalau jenengan sinau tafsir paman sampean gak san jaluk rezeki sampean mesti duwe iris lho tenine Gusti Allah kan ngoten wong-wong sing jaluk ning dunya mesti ana jaluk rezeki jaluk selamat jaluk sugih jaluk jalukane sak dunya iku apa dijaluk mesti ngene iku nek gak sehat ya su sugih ana wong jaluk larat iku kaya ketok yo arang-arang mesti wong jaluk sugih, kabeh cukup, kabeh iso, kabeh duwe lan sane sih. Kulo jenengan gak san jaluk, pokoke gelem sinau perdalam tafsir utawa kitabe Gusti Allah engko bakal entuk kaya apa sing padha dijaluk. Nah niku jenenge kanjeng Nabi ngoten. Man shaghalahu dzikri wa tilawati kitabi an mas'alati a'taitu afdhalama akto sa'ilin. Terus wa fadlu kalamillahi utawi fadlu utawi agungi dawe Gusti Ta'ala iku ala sa'il kalami ngalahaken biro-biro sekerini dan kafadlillahi kudini utamane Gusti Allah ala khalqihi ngalahaken makhluke Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Keutamane dawuh Gusti Allah iku ngelaken dawuh sak liyane wong. Lha dene niku didhawuh Gusti Allah nanggone Al-Qur'an. Tapi kadang kula jenengan niku sok manut omongane wong sing dudu Al-Qur'an. Lah niku rodok ribet niku manut dawuh sak liyane Gusti Allah. Nanggungi Quran mesti dawuhaken, nanggungi Quran mesti omongno, mesti dawuhno. Ini kalau jenis ini orang gampang percaya dengan mereka. Mereka ini kewalung, mereka ini aku mboten ngerti. Nek tengah jengan ngerti. Kalau jenis ini aku mboten ngerti, tapi dari ngerti. Kandungannya Al-Quran mangane orang gampang lakon. Ini contohnya aku anak tulisannya abang-abang, tulisannya dilarang meroh. Lah mereka gak ngerti wanu dudek. Nengi sore kedal kedua tiga kono lori kancane. Lek apa? Wah sore dudek bi. Dah kini, wilo orang dur. Tulisannya apa? Dilarang merokok. Lo kadang ngerti tulisannya wani kro. Dawe Gusti Allah ngalahin dateng dawe sanes. Sane-sane sih. Koyok dini utamanya Gusti Allah ngalahkan datang makhluki. Koyok nek tauhid niku nek kula nyontokne bocah cilik niku intine Gusti Allah karo makhluki koyok kula jenengan karo barang sing diduweni. Kula jenengan duwe apa pit ontel mamane. Pit ontele sampeyan niku nek karo sampean yo mesti apik sampai apik kula jenengan. Mesti pinter kula jenengan. Jenengan, kalau jenengan itu apa? Omah umpamane. Omah itu orang-orang sampeyan itu ya reget. Orang-orang sing nyakoni, orang-orang sing danda. Orang-orang sing danda nih. Ini Gusti Allah ngingatin, Gusti Allah itu karo makhluk, ya apik, seapik-apik, orang iso dikalahke karo makhluk.